kencang warudayang wak wong. Oh malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine wis rontok mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane pukulun Bathara Antarada. Oh, aku ngerti tak tunda ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun iki apa to? Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndeleng iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Oh, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Oh, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora. Ming siji to? Ming siji. Nggih nggih, pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Milahing awikna mastu Rama Sidhem. Awikna mastu siap mring wong jagat karana sirandanda kawisisaning bisana. Sono sinambung nang wopus cemasetantun lambang Buddha jenantur tutur. Katela tulat melap ing paradya. Winar sita upama pramniskara karana ditu ing jaman purwa. Binar ditameng lalata mangga tekap wasananing Gowida tan wonten ing pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Anenggih kemapan wonten lengkeng Gunung Mahameru. Wonten sameneing wana ingkang winastan wana Bombong Wirayang. Wana gawat kliwat bingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu parandine. Ing mriku wonten titaing Bathara ingkang nedeng Sekung Subrata semedi maladining nenggat majaning Kelurah Semar nenggih Kelurah Bagong. Donya lampah semedi madaning wana Bombong Wirayang. Sawetawis wekdal nampi rawuhipun ingkang Raka Kelurah Nalagaring tuwin Kelurah Petruk dadi jugar ngenyata Kelurah Bagong. Mulat rawuhipun ingkang Raka kekalih sigra merwani pangandikan dadi kumangun jining pangandika Kelurah Bagong kang dereng kababaring lisan. Wan sembah niring ngulun kapurpa risang Bagno
ati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambra kanggeng aita denceng dencengan nganti ndadekke jugar nggonku nglakoni tapa brata iki gareng karo Mas Petruk tak goleki mubeng mingerile persasat tepung gelang kekalangan aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahing alas monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ning tengahing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ning tengahing alas Gong wis sawetara retu bapak kuwi lunga. Monggo Bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kowe ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyang ratus kumendeng kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Tru. Tapa brata? Kok nggawa radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu dayohe teko iki mau. Tapa kuwi ora entuk nggawa apa-apa. Terus saiki aku tak takon, wong wedok burimu kae sapa? Tapa kok nggawa wong wedok? Arep nggawa apa? Kae abdiku sing gawene leladi nyawiske uba rampe garu rasa mala dupa menyang ratus sing tak kongkon. Ora jane kowe iki ndek niat apa kok lunga saka Karang Kadempel? Niatmu piye? Monggo Karang Kadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kadempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kahanan Karang Kadempel, kowe kandha wae. Nek kowe duwe gegayuhan liyane merga kowe lunga saka Karang Kadempel, kowe omongo. Aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Tru. Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora neng omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene bapak ki lunga saka
Karang Kadempel aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Harepa tok lakoni tapa brata, kekuwatanmu ki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur banget. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayamu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad. Mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe ki mung batur, kowe ki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe ki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa terus. Handra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Kasilring samirana mrih. Paham ora? Paham. Oh, mula tak rewangene iki niatku apik, Tru. Heeh. Sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Monggo ora ana baban sing mengondo ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kuwi rak saya padha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian.
Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus nang kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkarabala Balapata. Cingkarabala Balapata kuwi. Nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane Aku nglakoni tapa? wah. Ngono ya. Jarane wong tua supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus Sing geger udu Kayangan. ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku bareng karo Petruk. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike, kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat Lunga karo wong tuwa kok. nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesonjombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ha sebabe Wah, jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing bakul pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nesu, Aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin wae dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Piye, Reng? Hasmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong, nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis, Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to.
Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teka tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa jumangkake suku, ngrem-rembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gek disuluki. Oh iya. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra raken awang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kurare kagiri-giri ora nanggono magawe gelar dereng ngantos paripurna mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih karantamaning penggalih iki Lurah Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning Sang Hyang para Panakawan. Mendalon tata trapsilanira yen ngandika magawe Branta
Tru? Iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dongkul mlocot kuwi dong ora, Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa ta? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pak mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung Pukulun. Kencang warudayang lak wong. Oh malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tapa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelangke iki ngunekke SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, Ming siji to? ming siji. Nggih nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki ming jeneng ulun. Lah nggih, kula nggih ngertos. Iya, ning kita ora sah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Sigrapa kang tuming prang campuk samya madali lertate wileting kota danyangkung mangunjang niti benjang sangaji mijil latinyo ngedali wuwus kencang warudayang pak pong bobol ngali cedhe sapa sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang ndereke kalawan tindak ulun nanging ki
Kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung lawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru. Ana ing wana Bombong Wirayang. Nuning nggih Pukulun. Brama wonten timbalan ingkang dawuh, "Yama Adipati." Nggih, wonten dawuh Pukulun. Dina iki kita aja dikangelan ya, Nggir. Tundungan Bagong dipen bali saka Mahameru, saka ing telenging wana Bombong Wirayang. Sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong ki ping batur. Mung pana kawan. Nanging daya kekuwatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Akaryagara garaning Kayiwangan. Lho nggih, mekaten Pukulun. Malah samangke ketingalipun Bagong berguguk mutawatun. Piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingkang kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen nganti terus-terus Bagong ning lakoni tapa ah sing ora tentrem Kayangan. Nggih, mekaten. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten Pukulun. Panika kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum saronare saged wangsul menika langkung prayogi nanging menawi boten sepurun wangsul. Lelanono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ngati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusuh. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong wong dening dewani. Lho niki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong. Mangono ya nggih. Lho niki ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan maming kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik.
Nek ora iso jarum bukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus larang belani kapan? Hah? Nek belani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku ki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Pokoke. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang wow juk-juk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk, rene, Truk? Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe? Aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Ya, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngapa? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongake ning Kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adanku dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton lan desane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa tak kon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki." Duwe gawe kaya ngene, mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya.
iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang? Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Pangga, tak ayoni. Terus. Ya. Melayu. Kaya wong girap-girap. Asem dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane setak dunke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delok. Kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong.
Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen pesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarine bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Milih gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati. Apa kowe model? Mati ya. Waduh. Begom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amo Sramata Jamrata ing banyen Pancabadaya. Candhak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur brangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah edan yayi edan nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Waduh wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kenapa kuwi? Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dagine para kawan. Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku di ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali
Nyatane genine Bathara Brahma nyemplung kali ra yo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamodar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata kok. Wong kowe iki kandhane ngeyel, Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Truk. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora bae ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis, ora masalah sing penting selamat. Heeh.